Jaman saiki iki ora padha karo jaman biyen, bocah saiki modele lek dituturi wong tuwekno ora manut. Lah tapi lek jamanku biyen ki lek dituturi wong tuwa ki ya manut. Jaman biyen niku rata-rata wong tuwa ki keras kabeh lek nuturi anak, nyuweneni anak ngono keras, kereng. Aku biyen ki lek nyeneni wong tuwaku no modele lek diomongi pasal ae, lek dikongkon pasal ae, jawab ae. Lah aku manut wong tuwa ya akhire aku malih gak pasal to, malih aku ora pinter, aku ora apal pasal-pasal. Lah kok jebule jaman saiki ning dhuwuran ki lho sak pasal ae lho kok iso dadi dhuwit akeh to.